Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Barungan Devil. Terus ada macam-macam barungan nih guys. Ada barungan singa. Ada Mas Elvan. Mas Elvan memakai barungan singa kecil. Terus Mas Henip, wah Mas Henip singa besar. Terus ada Mas Abdul. Mas Abdul memakai barungan telon putih. Terus Mas Iqbal memakai barungan telon merah. Terus ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai barungan barungan kodok ngorek. Halo Arfan, Van. Terus ada Mas Riko. Mas Riko memakai barungan barungan hitam. Dan ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan barungan hiu. Barungannya mangan sopo mah? Mangan Abdul. Yo saiki dipakai Mas Abdul. Taruh Mas Iqbal. Satu jak. Kayak gitu Bel. Kabar kodo dumateng para piyarsa kejawi saking para paraga ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring keranten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas karangan ring keranten panggenanipun winates. Kersanipun para paraga saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa boten mekaten. Pun kami dadosanipun kagem para pamirsa menika wonten sampanamuan sebuah HP. Monggo. Yo duduk yo Mas Abdul karo Mas Iqbal. Yo saiki Mas Henip. Ayo Nip. Aku curi. Aku curi. Aku curi. Balik. Iqbal sanane Bel. Yo wes yo Mas ini. Yo Mas Diun karo Mas Riko. Kau tak bisa bersama.
Bangsane para Gandharwa sewu. Yo, baru kene apa mulai? Saka sak tengahing papan Baru kene apa mulai? Ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Sumingkira saka sak tengahing alas Gagahwati. Ya wes ya duduk yo. Ya sekarang Mas Elvan. Ayo Van, pakai singa Van. Sing durung sapa? Ayo Elvan, Elvan. Elvan. Elvan pakai singa. Rasa nyanyi terus ya jadi penyanyi. Yo. Ayo. Kok nek jatuh kok balik kok. Yo Van. Jiun, Jiun. Caplok, caplok Van, caplok Van, caplok Van. Ya duduk ya Mas Elvan. Ya sekarang Mas Rama. Nama sendiri. Ya dicaplok Mas ini, nip caplok nip. Kene nek ngarepe Mbak Irma. Duduk to nang, duduk to nang. Amuk ora? Jejel. Yo, Elvan. Yo Mas Rama duduk yo. Ayo Dek Jiun. Oke deh, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa dadah. Piye kok kowe kok? Ternyata Piye re? Piye re?